Waduh, malah dalane lunyu. Apa bune iki mapat sing sunting iki? Apa telak? Waduh. Lah kena telak tenan lho. Masa telak iki? Iya kurang ajar. Sopo menungso nelak sak genggen ngene iki nek tangan ngene iki. Bah, lah ya susah lho gak ambil jan. Jangkrik kena telak tenanan iki. Telak gak kena wong lho. Wah, susah gila rada miso. Telak tenan apa udut iki? Iya, yeah. Telak uang loh. Antrek telak uang tenan nih. Uang tauwek, gak nih buat mancing aja. Tahu balasan. Penyerokokan. Kang Tawa, Wakak. Wah, tak. Wah, aku lek tak iki ngono ya nyonyok aku ora ngerokok biasa lek ngerokok ya ngerokok tapi ndelok situasi enggak maksud kula enak tak beli mungkin iki ya sabane tak beli oleh linting ngono iki ora ya kita iki iso ketokane jan ora ngerokok tapi ora ini dia di atarane opo ae. Kue kalingan pak tu, bilang aling-aling, ya kue kalingan pak. Ya, eling zaman kayo termasuk. Kue tau cara-cara tanuli teh jambe. Lah, lo kuno, orang kayo tak. Iya, sing kayo pak tu jam-jaman. Ya, jam-jaman orang itu ya, ya eling. Jam-jaman ni soalnya. So, sekat. Sekat itu dia ya tahu. So, itu ya gagal apa dia. Sekat itu anak ratu ne, anak pion ne, anak rojo ne. Gue pengen pangan-panganan ya lah. So, ya. So, titik-titik. So, pun dia sekat. Itu, kok. Itu, kok. Itu, mancing ini pakai dan dengan dia termasuk anu nasa otak otak terus yang kuning apa yang ngirang barang bawa kena Jepang mati lho iki. Pak,
Lah, pakai panganan iki. Panganan. Panganan iki digese iki kene. Terus iki salah nopo nomor lho. Wong mangan kok malah wong gendang lek kayu dipak. Ora omong. Luwe ya wis. Lihat iki goblok ta Pak. Lah piye jarang ngene iki makune L. Lah sing maju ngene iki mek kene anu lho Pak De. Sing bebas iki iki. Goblok mentok wong kene marahi iki sing panganan lho. Ngomong ora le ya ora wae. Jarang kok mlakune lurus, jarang iki ora aneh mlakune lurus iki ora aneh. Aku iki sampe dadi wong sabar, gampang guyu. Oleh aku no payu iki. Payu piro anak sing api? Payu piro? Katakan. Omong terus warai angel ora mesti iso, marai sing genah. Wong tuwa iki gampang lalian. Jare kon mangan oleh tak pangan. Daerah etanan iki Pak Kensel. Loro bulan ngarep. Awe bareng ora. Bareng ana tanggapan iki kaya sak yane mancing ngono. Iya. Ngono ya mancing kadang yo buluh tani yo yo kewan jerep. Belum we. Belum. Tanggane dhewe iki sing kandha seni ngene sak yane tanggapan iki kaya iso iso sapa. Aku mah rungu-rungu Joni kayak ini rasa mapan. Kalau menyawang kok gitu saya sebenarnya gitu. Lah berdino angger ketemu aku matae nyetir wah sepatunya gilap gue kocok moto berdasi tante koni mosok berdasi tante koni nyanti don jadi kondektor ya wih gak ngerti ya kok supir ledak ya orang ngerti kalau matae nyetir direktur oh iya paling ya suwi bongkok kuwi. Jadi dia orang MC campur sari ini malah meripe malah ngeluh. Oh, jadi dia lagi. Yo, jajal sambat harus Joni. Joni plena kita. Yo, ni yo, kalau orang plena orang kancan ini ni ya orang nak kaya lagi aja. Orang hutan jadi orang buat pasir. Wah, lagi lah. Uang sukses sekali. Tunggal jagungan. Tunggu pamane ulon ni nyantek ni jawab ni. Lagi yo ulon ni. Ulon dah jupas. Jangan loh. Dan kita sukses lah. Kirim. Kita selarang semua. Selarang jangan. Semua. Dasi ni model ilat boyo. Uang ni. Ya, kau jalan. Terlalu selalu menjadi potongan model yang dilakukan itu juga sudah selesai. Iya, terjang. Kiki saja nih, awak mungkin kerja nengki. Bok kantane loro gitu digeret. Ada bok tak amongi, ada bok gue bok loro apa jadi lutut. Lah mangkane belajar ono. Waton aneh rezeki ini lah ingin lagi mau konjungir balik iya ke. Bok yang ini. Bok datang sembarangi pokoknya minyak kekarpan terus tenanam. Ulo. Orang megur teori kapan sampai tak teori orang untuk panganan. Berarti lah iso teori, yo kudu iso praktek. Ngono. Berarti awakmu iso loro-loro kuwi. Ya jelas beda kalau aku kuwi. Edan. Ngene lho kuwi iki aja ngomong iku masuk hari itu. Tapi iki nang kuwi lah kuwi prakteke piye terus mlakune piye terus amrih rezeki iki lancar carane piye ngono iki ndang ngomong. Carane golek duwe iki aku iki nang media. Media sosial. Tantangan sing anyar-anyar iki. Wo. Lah. Umpamane saiki KTP duwe ya. Duwe KTP. Duwe gampang. Ah komplit aku. Iki malah enak. Lah iki diblek duwe alate enak lho. Lah iki kok kene ada lho.
Lah wong kuwi tak jengge nyete mau. Iki carane ngene. Lepas ngerokok buang. Lah ya wong ngerokok iki merugikan kesehatan. Carane lho. Iya. Kowe iki lho, wedakan iki kandel ngono tak foto iki dadi duwe aku. Tenan lho piye? Engko engko samarku kaya sing wingi nane kadung wedakan kandel mbake ora oleh duit. Lah kok padhe beda, Pakde? Beda. Nane kan putih kok. Lah iki ireng, Pakde. Oh, kuwi berarti lek berarti berarti kudu diandurne lek pomosir golek duit gawe wedak tapi wedake sing ireng. Heeh, wedak kuwi kuno. Oh. Wedak kuwi kuno. Iki kok lek sing wedakan kowe iso jumbo, Pakde. Iso. Jumbo mergane kowe ya wong ireng kok wedakan ireng kaya disengki wingko. Yo kudu ireng kabeh. Dinginane wis wedakan ya dibakar ora duwe. Kae kuping. Wis kowe karep kurang gereng, karep gereng-gereng. Nah. Wis, wis ah. Wis. Wis kowe tabar ngene, ben ketok tantangan. Wis, wis ngene. Tak foto ya. Gel, wis gel, tak foto. Ngene, Pak Dik. Kowe bareng-bareng, Pak Dik. Kowe itu duwe, aku itu duwe. Nah, wis. Ngono kok tak share njen pas bubas buku kuwi terus tanteni roro pirang menit ya kok menit wong dhuwit iki golekane angel kok menit jos kok tanono pokoke kowe sedhak tak foto kok ngenteni hasile ngono lha aku arep nyandi lagi aku ya penting kok dites lha nang wae dhek aku wes kita iya iki tak pikir-pikir malah koyo celeng. Kaya celeng lho kuwi aku. Aku kaya celeng. Oh, ya padha. Kowe kaya lutung. Aku mah. Heeh. Ya wis mah. Kira-kira malah elek kowe aran. Iki ketoke Doni opo tenanan opo ora. Aku digolek ngapusi lho. Seneng tak temen. Alah wong dek kapan kaya aku krungu-krungu ya ketoke penak ngono tapi ya enek ruwete titik tapi titik. Oh. Nah, jadi ini juga di dihapusin itu, Pak. Nah, iya, toh. Kalau jangan, ya. Berarti saya ini, bisa-bisa awal itu dihapusin, nah. Ini, ini, awal itu ya, nggak terima lagi. Ini nggak terima. Ini sore-sore lagi, ayo Doni digulai. Tapi tadi saya sebut dulu, awal itu dulu, Pak. Masa dihapusin, nggak ada yang pinjol. Pak, ini, Sopo Wongi, dalam keadaan sesulit, kayak gini, gitu, di imin-imin duit, Sopo Wongi, semua pengen. Ayo saiki golek yo. Saiki biasane nyambi, biasane tulane kek turut kafe lha. Yo kumpul engko titik-titikane konton kaya yo nyambi kafe aku. Wis ayo digolek yo. Aku gak penak curiga iki gowo iki. Eh, gowo. Oh ngono. Heeh. Ya wis gowo. Kan lak dhe langsung ngatek yo. Ngatek ilang lak dhe. Yo golek ngono. Lah. Uang medhi karo dugel. Kowe telo wong goblok. Gerange karo gobloke kok pantaran. Ngapusi yang ini gila.
wong nandur kuwi dukul, utang nyaur nyilih balek. Nih ya, Dik. Iki piye to ijane? Lah wong kancane penak-penak wis tak. Wis kancane susah padahal. Wis padahal. Alah, mbuh. Wis kancane susah malah diapusi kok mata yo ngene. Lah ngono kuwi yo manut. Lah kok yo penak men kan dhisik ora tau apik. Lah kok yo penak. Lah aku kena begal mancing, arep begal mancing ngertimu golek penggaean. Lah kowe pas metu aku nyanggen ngebrak kowe pancingmu kok salah ndi? Tak jek mburi. Lah iya karo kancane ra tau apik lho, kancane mesti. Ya wis ngene yo. Awak dhek golek penggaean bareng-bareng apa dolan bareng-bareng semene dintane tantangane berapa ribu tantangan. Wah, ayo mojane kowe karo aku ya 11 12 aja. Lah ya padha ragabeke penggaean padha kerene kok dadak tengok ngene.